perwandonan Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu ugi matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun ugi kagem bapak-bapak panitia ibu-ibu PK Daya Cek kok kurang bersahabat iki mang dina iki matur sembah nuwun kagem ibu-ibu ugi Bu Polo sampun paring pasugatan kagem sedaya kru Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang ugi mboten supe ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho gak iya sing jawab mek wong ngarep tok wong pitu. Lho iki patrae wong pitu iki yo mbiyen yo sahabatku ya. Seje Mami Okta sing salam. Apa? Salam nang kene tekan Klubuk jawab. Klubuk. Klubuk iku panganan apa? Jajan teko terigu iki lho. Oh, tempatnya wong lanang-lanang menyodakohkan diri itu toh. Kemeruh. Aku krungu-krungu iku ngono. Monggo dijawab kanthi ikhlas sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Nah, amin ngono lho rek sing banter karek ngomong amin. Amin. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Ugi selamat sedaya pamong desane. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Mas. Sampean surai sing buanter. Balen ana pesan kas. Aku lali. Lali gak tak kempit iki apa? Kempiten. Ya wis tak kempit dhisik. Cilik, baleni. Samene, Mbak. Kurang cilik. Samene. Kurang cilik. Oh, ini. Suwi-suwi aku ngeblak. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar matur sembah nuwun. Donga kula katur jenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ugi kunjuk matur sembah nuwun tumrapipun channel YouTube sing dalu menika kempal kabeh nggih yuk. Kuwatah sanget mriki. Kuwatah sanget mboten saged niku nggih. Mengucapkan satu persatu pokoknya khusus channel YouTube yang di depan semua matur sembah nuwun nggih ingkang kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya TV. Ten Budi Wijaya TV wonten apa yuk? Wonten cerita-cerita humor, wonten ludrukan yang terbaru Campur Sari Delewung Anti Galau. Mbak pilih jenengan pengen pirsa sejarahnya seniman sak Jawa Timur tumplek-blek monggo dipirsani ten channel YouTube Gundul TV. Sepina malih matur sembah nuwun suwane para rawuh, para tamu, para warga ingkang sampun mirsani dalu menika. Adicara sak lajengipun niki Bedayan Sekarsari yuk. Sekarsari ning saderengipun Mami ngaturaken sembah nuwun sanget kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Saking sabu pundi jetis laban segodo bancang tarik sugeng dalu saking Ngabar Lamongan Tikung sembah nuwun sedaya Asem Gede Abah Didik matur sembah nuwun rawuh sugeng dalu abahe nggih ugi Umi saking Balung Mojo sugeng dalu sugeng mirsani lewat channel YouTube yang di depan. Oke kunjuk disaksikan sak grup saking tim Jalur Langit. Pak Kaji Suud sugeng dalu. Halo. Sugeng dalu. Ugi saking Pidodo matur sembah nuwun. Saking Balung Panggang matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih matur sembah nuwun. Saking Lamongan Tikung ugi matur sembah nuwun. Yuk. Nggih. Ben gak kedelarung-larung iki pedale sampun dalu sesarengan Bedayan Sekarsari duo gak jelas. Ganti maneh. Ganti pokoknya.
kuningan dilali-lali tansah kelingan dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Sabaripun diwiwiti sesarangan kula kali Bu Inga langsung kemawon dipun timbali adik-adik yuk. Ning Kiki Amelia dan Ning Adis Arista. Umanono. Alhamdulillah jamian gak teko iki. Sugeng dalu, sugeng mirsani Bapak Kuswanto lewat channel YouTube Budi Wijaya TV. Janggelani lepesa iris melogelan nono abang ijone jembelani sing ireng manis bela nono anak bojone. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Nana Saleho dan Ning Marsa. Maaf kamera lah, Sanana Disco Handayani dan Ning Marsa Aulia. Sak lembar gadonge karo watone sabar aku ngomong putra yuk sabaripun Mbak Marsa kali Mbak Sanana Disco langsung kemawon pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manis Jawa Timur. 3 seniwati sekaligus Ning Putri Agung Sedayu, Ning Rani Asmara, Ning Nyantika Dimasari. 3 darah untuk jenengan sami. Ning Putri darah upami darah rendah ngantuk ay. Ning Rani Asmara darah tinggi ngamuk ay ku mau. Ning Nyantika darah kotor udunan arek. Kararati arani lho wong becik tak danani. Jangan bayam lawu tahu hatiku ayam yang nyanjeng sliramu nek rempeye akeh kacange senajan bojo tuwek aku akeh sayange.
Sabaripun Mbak Putri, Mbak Yantika kali Mbak Rani langsung jawab. Sing duwe horeke Jombang. Juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang juga. Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Ning Ani Kumala jeragan iki yo. Nggih, jeragan apa? Ya jeragan ludruk, jeragan paes, jeragan dekor diborong kabeh. Nggih. Ning Ika Rempong juragan buah. Buah nopo? Saiki panen pace. Pace niku dari buah. Kudu. Kudu. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto dan Ning Vikum Sukrisna. Ini mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen menasati, belas dari dibuntel godhong, sing tak tresnani bojone wong. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Vikum. Pengereman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Ayo. Sabaripun Mbak Susan kali Mbak Titin langsung masih pengereman asli Budi Wijaya, Ning Mariati Sudarto dan Ning Endang Sukendul. Tunjukkan pesonamu Marijem.
Endang Sekendut akan saya tampilkan Ning Sartini, Ning Rizky. Langsung ke mamon seniornya Budi Wijaya. Monggo. Engkang pertama kulaturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Engkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari. Ning Erma Tuan rumah saking Ngusian Jombang. Trans Jatim iki jan apal ae. Mbak Inga, nggih menika kala wau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari. Sepindah malih matur sembah nuwun Bapak Lurah ingkang sampun ngrawuhaken lan segenap warga nggih. Belender mengguri langsung pasrah Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos TAJ Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang semonggo. Saluran guru bedon untuk masyarakat musik Jombang. Matur sembah nuwun. Hari-hari kita persawi sampai ke
dibawa aja nggih. Pirang temangipun gulu pedhot katen njenengan sami wonten pamundutan saking Bapak Lurah Ganteng temriki wonten pamundutan Permata Hati Mas Jono. Kamu sayang, aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suarane kangen guyune mong bisa nyawang mong bisa nyandeng riko soneman
setunggal tembang suarane katon girangan sami. Sedih indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga,
setunggal tembang Bukit Berbunga. Nggih, monggo. Datang padaku alias balen. Jawa Timur tlatah
iman bersindah nyaman mustaqi nyatane kuda santri ya pancen akeh pondake kesenian lutruk iku kebudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane Tirta Wisataya ora lali dinamika ya pancen akeh sing nyatane pancen kudu Jombang iku kutha pendidikan karena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang. Gimana kok kalau mau pasukan Bedayang Sekarsari kang dilajengake keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya yuk. Wonten informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cah Aris. Seraing suka kudeling lan waspada bejo-bejane wong lali bejo sing eling among resanji among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Taserli meriti di malam hari. Lan kula ning Inggih Lasdiono. Aturaken syuting dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.